kakang tiba sak padha-padha Yai. Ora ana sing salah antarane aku lan siramu. Makan iki Mas, karena badhe Mas. Jangan dikit, jangan baik-baik jangan dikit. Tenek no. Oh, baik ini lho. Sudah nuwun Kang. Baik tenek. Jadi kamerane pengen no. Kene bakal sowan Rama Ibu ngabekti ya wong ayu. Monggo Kang Bodhe. Lumaksana ngabyantara ngarasanipun Rama lan Ibu. Pratek ngarasanipun Rama lan Ibu. Mangkono sak Mojo putra temanten hajengku kemari kali. Putra kekal Rama pangabekti kula Kang. anakku nggih. Tak tampa pangabekti muga-muga anggonmu sumita marang garwamu ya anakku lanjut yo nggih. Nuwun. Ibu pangabekti kula Kang. Ya nini. Muga-muga bisa mati satiti ya nggih anggonmu sumita anak. Rama. Kula pun trijantara ngaturaken pangabekti Rama. Sayang. Kene ya nggih Tri. Bebasan yen to parastra wis tak lepas saka Gandewa. Kowe wis ndungkap dewasa wis mahyaning palakrama ya omah. Sindene di zoom. Apa kena ya kamerane nggo nge-zoom? Oh ya kena. Ya tak zoom sik enteni ini bisa ya. Sebentar. Arep dipoto sindene kon nge-zoom. Wes. Mbok rekod apa mbok foto? Wes. Halo Mbak Sinden lihat sini. Nah, gak ngawak irek. Gak krungu Bang Radi wes Yang. Nah, ngelak diombeni rasa penak dibaleni. Terima kasih absennya Kak Hermiati. Oke, berkah selalu jari hatinya. Terima kasih Kak Hermiati. Ya. Santai.